Pak Joko, sing apike kaya ngono wae sih ana sing ra seneng lho. Pak Joko sapa to, Pak? Presiden po? Dudu, Pak Joko tanggane dhewe. Oh, sing sugih kae, Pak, sing dermawan. Iya, sing wingi lebat bangun dalan karo masjid dinggo kampunge dhewe, Bu. Iya, ngerti aku. Emang ana sing ra seneng piye, Pak? Ya ana sing mencibir lah. Ngarani duit sing nggo bangun kuwi hasil korupsi lah. Ah, perno-perno pokoke, Bu. Hayo wis ben to, Pak. Cukup menjadi baik di mata Tuhan aja. Iya sih. Bener wean, Bu. Tanganmu ada berapa, Pak? Weh, meh gombal, Bu. Ada 2, Bu. Nah, 2 tangan. Cukup untuk menutup telinga kanan dan telinga kiri. Untuk omongan orang-orang yang gak penting. Iya ya, Bu. Nek dinggo apa? Nutupi cangkeme wong sing do ngomong elek-elek kuwi ora cukup ya, Bu. Apa ngakeh? Tur ya repot to, Pak.